Siang guys, ayo takjak iki mangan beton. Gawe amunisi main dadot jari ning bu tenan bu ora guys, ngerti beton? Tau lah, iki beton. Beton kuwi isi saka nongko, nangka, gori, tewel, iki apa meneh ya? Iki penampakannya nih alah mawrut iki rasane enak enak lo guys. Siapa arep guys? Gue cemilan enak, murah, gratis, enak pol.